Ayu. Nah, nggih. Saire iki mau sing aku kelingan bayange Gur. Ke jam 8 nganti ke jam 3 ki ngopo ya pri aku bayange. Jam Cumburayu. Cumburayu. Wis jam 09.00 nganti jam 3. Jam 8. Jam 8 lah ya. Jam 3. Aja sito nek. Kancaku Danu ki seprapat jam ini kok sambat boyoke pegel ya. Danu. Danu. Walah. Iki kok Cumburayu kok ke jam 8 nganti jam 3 aku nangke. Ning iki cerita iki mah ya ana maknane to. Setiap kesalahan ki mesti kok ya ana akibate, nyatane terus mati. Dilapise wis tuwa ki payah adem umbele metu. Oh alah. Matur sembah nuwun rencang-rencang Dwija Laras Indonesia. Nggih. Kapara nyata ya, Lek. Garapanipun lagu menika sampun dipun agem campur sari pundi kemawon. Iya iya. Wow. Ning berarti paling ora kan kena nggo contoh kok nggo ladang kanca-kanca nyambut gawe. Ini semua berkat kerjasama konco-konco Dwija Laras Indonesia dan sang penulis aransemen Pak Sriko Widodo dari Klaten Jawa Tengah. Ingkang ngendang menika nggih. Pak dosen. Inspirasine ya ning aku kok. Walah telek. Angger kemut-kemut nyawang bojone nyawang aku terus muncul ide baru gitu. Iki sing setia nderek Dwija Laras. Dat sekolah SMKI kelas loro lho Pak Dodo dosen. Dodo. Terus Pak Pung lho. Pak Kucel sayangku. Iya. Pri, ya kowe nek Kucel ki angkatanmu ya dikandani. Lah ngapa? Liyane resik-resik mbok ya kon telaten adus. Padha go raup kok. Walah. Sekali kok gawe ukara ah. Nggih, lawas-lawas kanca-kanca. Nganyar paling 1 2 3 4 5 6. Liyane lawas-lawas. Aku agak arep mangkat dandan ning omah gek live TikTok niki. Mbak Mimin, mengke Ardi dikon nyanyi rasudi kae wong isine anakku kon meksa ae aku. Wedi diujat. Diujat kuwi aku. Kula oh diujat, kula mesti diujat. Laras. Semangat ya Lek Ardi, wis penting. Ngawasno Pakmu gede to, Le. Nah. Pernah Pak Gede to? Kok Klaten rumah saku kabeh dulur ya? Dulur kabeh. Lah niki gentine Pak Lair kok. Oh iya, nggih. Niki wau pamundutanipun Pak Lurah tesih. Sinom. Sinom. Kersane Mbak Elisa. Mbak Elisa, Sinom Parijoto nggih Mbak Apri. Nggih, Parijoto Elisa. Nggih, kanggo tombo adem. Tujune iki alhamdulillah angine ora gede. Ngendikane Pak Priyono, Mas Kadus, mau beberapa hari yang lalu ki kene angine gede banget. Ning alhamdulillah pas wayangan ora patek banter angine. Nggih. Dipun sembadani kok menika. Nggih. Luar biasa. Dipun aturaken nggih Pak Lurah. Pak Lurah. Panitia sedaya kemawon. Panitia sedaya kemawon. Kenging ngataken. Neng mburi ya kopen endok ceplok, itu endok ceplok, itu apa-apa. Wis gak endok kaya golek endok kowe iki. Aku mah neng mburi mah kan madang. Wow. Kok ilang suwi. Iya, Kak Elisa. Lah ya, anu anak-anak Waranggono sinden ki yo lagi hobine mangan kok, Sa. Oke. Lho awake sok bedah-bedah kabeh saka mayang. Dadi bedah. Heeh. Wanda. Lho. Dasare ibuki lomo sok ngejak jajan nok yo. Ibu itu enggak mau kalau kembang sendirian. Memang ngembang bersama-sama. Kabeh tuh kok kayak dessert lho. Tapi jujur, nek pengen langsing itu hanya enak dilihat. Ya. Tapi nek gelem jujur, pria-pria dewasa seneng wong wedok sing berisi. Nek kula ya. Jadi langsing itu hanya ideal untuk foto dan sebagainya. Tapi nek pria dewasa, kon milih wong wedok ceking, wong wedok langsing, mending wong wedok sing berisi. Jadi jangan takut, ideal dengan kaca sama ideal menikmati iki mesti pilih sing rada ya kono merusuh. Jelaske wong kono kan ya lanang. Wis jelas. Enak sing merusuh rada. Wah. Iki ndek iki yo bar tak giring renang ning nggon anu ngendi? Oh, mbul manten. Mbul manten. Nek kaya bebek digiring. Tak giring.
Cemplung kiri kae cempe kae ya renang. Wambil kon dhuwur mak blung ngono mak petungul ki bokonge sik. Dadi Basan medhun terus banyune merempul. iya. Wah, apa ta kuwi bae? Oh tak lah pokoke gedhe padha kok. Kula jane ki di WA Burini nih ke Mang Nusel mriki Mbak Mimi tenumbul manten aku ki yo ewah kaya pambut jane pengen bujuki kanca ki nek do dindiki iki lho pri aku sing nak jeneng wong wedok ra yo tak hati-hati kadang keseluru to mboten Burini aku yo ngono kuwi ning kula tetep ngawasi teng griya Bu. Yo nek renang nggo seporotan tok biasane seporotan. Nek do dintiki piye? Ayo Mbak Elisa. Senggane menika ingkang damel Mbah Haji Sukron Suwanda, Mbak Mimi Mbak Abri. Ana pitutur lho, Lek. Heeh. Tak sakera asli wong Madura, lerena nggonmu srakah mangan duit negara. Wong murka. iya. Lek, Mangan duit negara. Oh, Nek mangan kancane piye? kuwi lagi ngetren. Oh lah ya. Kok kanca ki ya enak kok ya. Lagi enak-enake. Tantangan iki lho sing enake tantangane. Mayang banter dhewe. Ah saiki julukane Mayang tambah kok Mbak Mimi. Napa? Mayang tato. Wah, Teng Ponorogo ki duwe penggemar dhewe. Enek njaluk lagu no. Mbak Elisane ya. Ada. Ya, sing nembang kudu Mbak Mayang Tato. Penggemar iki yo siji tok dadi. Iya. ngene lagi tato nggih seni lek mene kuwi enten tatone. Oh, enak to? Nggih. Nggon ngendi? Tengen udel. Weh, tato apa? Tato beduk. Terus tabuhe? Tabuhe ngisore. Apa iki? Ora pareng nakal lho senengane mosok kene tato beduk tabuhe ngisore. Iki ornamen. Walah. Dibujung mundak gawe bingung. Bahan seno pati. Ya pituture ya luar biasa. Si pitung diukum gantung, mumpung rong kadung. Aja dibujung. Ndak gawe bingung. Dadi enek wong PHP iki aja terus GR. Oh diwas tenanan kene tenanan lah dalah ngur PHP tok kan sakit. Digosting. Mau dikirimi pulsa 20.000 kok bingungi. Kirimi pulsa 20.000 njaluk pap. Njuk pap. Pap dong, Dek. Ya. Sepil dong. Gak sepil ki gak piye sing disepil apane? Mboten kagungan kok nyepil.
lihat dadanya dong ora judek aku. Kancane Mas Bari kan oleh kapusan. Ayo Kak. Sinom ngene iki nek ning desa-desa biasane dibacutke si kucing. Nah, coba. Ayo. Nanong, yuk. Dek mau bengi. Dek mau bengi terus montang-manting tanpa turun ikutan sakrisian. Bukan sumanting mutiara tetake lancar kuning. Aduh mangkene rumangsaku teka karo milang-miling. Awemu tansah ngiping sing kakak jebul si kucing. Mau bengi terus montang-manting tanpa turu hatiku tak sakrisian. Bukan semanting mutiara tetesnya lancar kuning. Aduh mangkene rumangsaku teka karo milang-miling. Awemu tansah ngiping sing kakak jebul si kucing. Wah, Meksa jadi ditambahi. lumone ora Heeh. padha. Pancen nek prai petang dina iki kesuwen kok. Dadi kudu kurang ya rumahnya aku. Kur sak si kucing kok gumyur. Lah nggon catetan kok Apa mau? lirike kucing garong. Iki piye? Piye? Kok kelakuan si kucing garong. Oh, Si kucing mbek kucing garong beda, Ling. oh nggih. Nggih, menika sampun nggih Mbah Nggih. Lurah. Pak Lurah. Sinaparijata sampun, Nyidam Sari sampun. Sampun sah menika. Wis ra utang karo Mbah Lurah. Nggih. Wong ki wonten pamundutan saking Pak Waris Sugiono. Apa? Surabaya minta gubuk asmara, Pak. Oh iya. Oke. Ini juga dimonitor karo Assalamualaikum wilujeng dalu Mas Dalang Kangko. Nggih. Wilujeng makarya mugi tansah lancar kula kalih warga Tawang, Suk-sukan Semarang ingkang kala kepengker nimbali kula sak kanca. Monitor nderek mungon Mbah Jiwa Tawang. Wah, ngono, Truk. Iya, Mbah nuwun, nggih. Dasare sugian, susuan, Pak Kangko pokoke lho. Loh, sugihan karo susukan iki apa cedhak kene?
Nggih no metan Cekak. mriku. Weh. Susukan terus desa kewanitaan ki ya Pak Kangkong. Ngendi? Apa? Timpik. Wanita. Wanita. Timpe. Kok nek aku ya tahu. Karo jenengan to. Nggih kalih kula. Ya Desa tanggane Mak Iran. Desane Timpe bener. Iya nek kok saestu. Ya, Malah ning Sukoharjo ki enek desa apa kae? Napa? Mbawukan enek malah. Dawukan Klaten genten. Oh iya. Niku tunggale sing Eh? kecamatane Wedi, Apa? Kantolan. Tunggale. Tunggale Jogja bareng kae ya. Apa? Kentungan. Enek kok. Wonten sing Kentungan. Lah ya pasti kentungan. Elisa Radong. Sing ra gathuk kuping. Enggak gatel kuping jare. Nggih. Mereka ngaturaken ibu-ibu pesinden. Nggih, sekedap. Dereng. Kula matur nuwun rumiyin kalian Pak Lurah ingkang wonten Tawang kala wingi ingkang nimbali kula sak kanca. Matur nuwun. Pokoke sukses selalu pokoke bar nanggap Pak Kangko ki kudu manjing dadi dulur nyambung silaturahmi. Amin. Ora kudu diwajibkan nanggap meneh iki ora. Wong nanggap ki lak kaya desa ngene iki lak sesuai krenteke masyarakat to Mbak Indes. Nek Pak Lurah prangating desa panitia mung karek nyetempel paribasane karek ngedot karepe masyarakat sapa sing ditimbali dalam rangka bersih desa kaya ngene iki. Sing diner sinten? Nah, mungkin nek mboten nimbali jenengan tikuse berubul. Lah nggih wae mugi-mugi tikuse wiwit dina iki pun lunga sing adoh saka ing sugihan. Amin. Men panenane iki ngrembaka bekasane iso dadi asrana warga wonten ing mriku ora kurang sandang panganan papanipun. Amin. Kan ki diobati ya kena tikus ki. Cara obat nggih saged, cara digolekke kirik kan ya ora apa-apa to, Pri. Oh iya nek cilik aku kan cilik kirik ya. Kirik wi Sing anak. gede apa? Asu. Golekke mrica no. Oh, Nggih. Ngapain sinten iki? Dalam ya anu no, iki no. Mbak sapa Cumpe jenenge? sing dereng jumeneng. Oh iya, Mbak Cumpe urung. Wis. Lah, kok menika alasan. Kok nyanyi kok gemimil ae. Kuwi nek dikondhake nek sindian paling ayu dhewe ning nggone Dijo Laras barang. Sinden bergas ra tau ngantuk. Wah, wis. Lah iya. Malam ini rekor. Anu nggih kalih nggih disejajarkan. Nggih. Biasane Waranggana Dwija Laras Indonesia iki lek ngadeki loro-loro. Loro. Dipilihke sing padha cantike, padha dhuwure, padha gagahe karo Mbak Wanda. Iya Siapakah ndak? dia? Oh, Wanda. Nah, deteke padha, cantike padha, pakulitane padha. Padha. Iya ndak? Nek Wanda. bedone pas laire. Apa? Wanda ki pas candek ayu. Nek kowe pas candek olo ya. Repet-repet kae lho. Mati. Wanda ki kulite soft kuning nemu giring ngono ya. Kaya aku. Sampun. Lah, aku ya kuning nemu giring ngene. Klawu. Wis nganggo apa ton up barang kaya mesor anu ya ora maleh ya. Oh, kudune gamping, Mbak. Ora piye-piye. Engko iki tek abang ketoke men ketok malah kaya piye to iki aku wujute. Ngaturke napa niki? Lah niku mau gubuk asmara niku mau. Bubuk asmara. Pak Waris Sugiono nggih. Iya setia monitor terus kok saben DLI pentas Lah, matur nggih. suwun. Ngagem bawa menika. Nggih no nganggo bawa no. Ben ketok sik bawane Mbak Wanda, Mbak Mangga Mbak Retno Jungpek. Retno. Nggih. Mas Freddy tintingane, Mas. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ayo Wanda marah. Aja cengkokmu menang endi karo Cungpe? Ya menang aku to ora usah dibanding-banding kuwi ngopo jadi Dalah kok disengeni Alah, lho. dong, ngerti. Aku Ora kok sungkem membandingkan ki ora ning mengapresiasi. Ayo gitu. ora ngono, aku ra seneng ngono kuwi aku ra seneng. Iya. Iki juragamu lho, Mbak. Ora apa-apa, kanca dhewe.
piye. Iya wis to. Bene tukul. Sinden kok wingi temen ora. Heeh. Ayo nduk Banda. Ayo, Gadisnya Ngawi. Lingesem yen akeh mutan. Nek cengkoke sugih Retno Cungpe. Iya, aku kan bar wis mbayi loro to, Pak. Ayo beda to. Oh iya bener. Aja mbok Ya. banding-banding ngono kuwi. Dadi nek alah. anake limo iso sugih cengkok meneh. Tenan lho, sindenku 7 ki sing wani karo aku ya mung sitok iki kok. Embuh Prastiwi kok tukul ning DL iki ora ngerti aku. Kayak dedeke ya padha. Ya ora dhuwur aku adoh. Walah. Nanong. Lelampahan kang uri. Ayo Retno, gawe cengkok sing apik. Monggo Mbak Retno. Sing sinden liya rung Iya. karuan rung tau metu. Ya. Tresno tulus Tresno tulus Nadyane bukan Iya. Iya. Iwas arep tak suluhi Eloyono ya. Ayo Mbak Ne Malea. Ya iya ya iya ya iya ya Aku enak. Kaya kaya Aku kelingan gubekae biyen tak gelereng. Nang kecagak kesulisan. bahasa enak banget. Jenenge bekas marang biyen kae tak keantuk tresno tanpa gental tanpa klasa betapane teman Kasih semangat dulu dong buat Abang Gogo. Males, Lekmen. males. Lekmen aja, biar lekmen aja. Enggak aja, Kok enggak kenapa? lagi mahal. Biasanya kan murah. Enggak. Ya udah sama Pak Mudin aja. Cadetan sakjroning ati datan luntur aku kowe dadi garwa mergo lereng
Oh enak. Bada kok sing ngono. Oh, Sing anu wis enak wadah. aku penak enggak. Teman-teman pengen ngerasain enggak? Ndak. Berarti telateni sesuai nyaman loh. Sing ndi milih sing ndi? Banyak sih yang menginginkan aku, tapi memang aku pilih-pilih banget. Grade-nya harus di atasku. Oh, Sing luwih tuwa berarti. Pak Yon berarti sebenarnya. Ayo. Cadatan sajrone Terima kasih. kasih Malea. Iya, Mbak Anjas, Dalem? aku kok pengen toh Nggih. lagune duet Nggih. Mbak Elisa Nggih. karo Pak De Kimin. Oh. Ning gayane wis ora wedok meneh ning gaya lanang. Oh, ayo Orang Sukimen. mau roh to aku. Sukimen Gayane ditanjake. Sukimen metuwa, Sukimen metuwa. Tanjake sik Sukimen. Tandake sik. Duet pakai dangdut bisa. Duet. Pakai musik. Ono musiknya juga Mbak Apri. Nah, ayo. Iya. Kok langsung dibuka? Lho ya no. Ayo. Macak lanang. Ayo, mau ngasihne ya lanang kok. Kok Mamet. Oke, Lagunya apa? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro aja. Oke, baik. Oke, siarkan dulu Lek Din. Baik. Mbak Sorape kok nyarkun. Yo MC kan kowe dhisik MC toh. Oke, Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Wah. Hadir sebuah nomor lagu dengan titlenya Lintang Asmoro. Hadir bersama Elisa Orcarus Alaso dari Yogyakarta. Bersama Mas Sukimin. Baik. Hadir. Baik. Sukimen. Baik segera kita. Baik. Nah, ini jogete barang ya kudu lanang lho. Oke, baik. Oh, ora iso wong asine ya lanang kok. Rumangsane apa? Ora ngerti. Elisa. Aku kok dadi merinding. Elisa. Hati-hati loh. Ini Elisa. nek ira wong ayu jarike terus sesak lho. Dasar Ayo. Badar sejati ning Sukimin iki ayo. Ora dikenekke. Elisa. Ya nganggo musik, gamelane ngetutke ya. Coba, awas kok lek jogete medoke titenono. ayo. Oke, siap. Dulanang. Lintang Asmoro kaya karyane Cak. Wijo Laras Indonesia. Lanang. Lanange mantu tenan iki. Mula jangan berkecil hati Mbak Elisa Lek Kimin. Bengi iki penonton luar biasa yang ada di live streaming masih bertahan sekitar 4.500 sing padha mirsani. Josis Wijo Laras Indonesia. yang di live Kuwi streaming. pomo wong sakmono kae ditekakne rene kabeh nggone wis ora muat. Wah. Nggih, dadi kabeh padha nyekseni ana ing Sugihan dari RT 1 sampai RT 15 setiap tahun mengadakan adicara tasakuran bersih desa sing kaya ngono tandha syukure marang purbaning Gusti sing karya jagat. Ingkang wonten mriki ingkang nenggani nggih tasih kathah. Nggih. Lho. Mriki nggih. wujudke tirakate warga mriki ki ya luar biasa ya, Lek. Iya pastinya Nduk, iki para punggo projo tasih lenggah, panitia tasih lenggah. Teman-teman yang seusia aku, adik-adik Karang Taruna juga masih hadir. Hansip, ibu-ibu tadi ibu-ibu ada yang Hansip. linmas loh. Linmasnya ibu-ibu. Luar biasa sing Nggih. golek ke dalan. Ngaman ke aku. Juga sini iki produksi utama UMKM maju sangat. Nggih. Dengan tasipun produksi keripik lan jenang.
ana kripik waluh, kripik bayem, kripik adas, kripik pegagang, kripik pare, usus, tempe, gembus, kacang dan lain sebagainya. Wah, mereka produk UMKM unggulan Desa Sugian. Nggih, laras. Wonten susu perah, KPSP Sidomaju, KDMP Koperasi Desa Merah Putih juga Gapoktan. Ya toh, gabungan kelompok tani sumber makmur. BUMDes maju lancar. Luar biasa. Ngerboko sedaya. Nggih. Besok nyuwun keripik adas ya Pri. Oh, atasnya apa ta? Niku Dong adas niku. Dong adas niku kaya Niku kersane apa jeneng asine lancar. kados wit cemara niku ning lembut. Oh. Kaya daun cemara tapi Rasanya min, lembut. Rasanya min. Oh, alah rada nyes-nyes ngono berarti. Nggih nggih mbancarke asi. Weh. Nggih kados daun katu. Nggo nglancar Dong adas. Nggih. Sing rong nembang sapa ki mau? Ana Mayang, ana Mayang Oka. dereng. Oh. Ana Budwi Kurniawati Oh, ya. Budwi. Bu Bos. Mergo iki mau diwangeni pokoknya jam 3 selesai Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, bisa ngedu wektu. Kudu siap dalam situasi apapun walaupun lekase iki mau rada mundur ning piye carane dalang profesional untuk menyingkat waktu dan jangan sampai bertele-tele. Tele-tele. Ndek ngenane wae ning Ponorogo seperempat jam menyuruh rampung ya, Tru. Lah iya. Syuka. Profesional. Langsung diungkret ngene rampung. Ayo Betuwi. Ki sing lagu musik. Ya. Wah, Budwi nyanyi dangdut. Dangdut. Ya. Supati musiknya ya. Bertiga. Lagune apa manut sing ngetren zaman sekarang sing disenengi karo kawula muda. Ana Dena, ana apa jenenge kae? Puspita Nala, ana napa sing diaturke ana Perawan Kalimantan, Gadis Kalimantan apa? Sing diaturi aku manut matone sing bergairah untuk Karang Taruna. Mergo sinome ya wis katur kanggo Bapak Kepala Desa lan para pinisepuh. Iki bagiane para kanca-kanca Karang Taruna. Napa Butuwi lagunipun? Dena nggih. Oh Dena nggih. Nah, pun aturaken. Monggo Mas, musikipun Mas. Ya, Sesuk yo nganggo musik, Truk. Sesuk nganggo musik. Terima kasih. Sesuk nganggo musik saka ngendi, Truk? Sesuk saka Klaten. Pemusiknya mergo pemusikku iki sesuk arep enek tanggapan dhewe. Oh ngono, Truk. Ya. Nyilih musiknya Mas Lair. Apa jek Sekar Mayang. Latu Mayang nggih. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri, juga Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ndonga sesarengan ing pungkasaning goro-goro. Mugi para warga masyarakat wonten ing Sugian, wonten ing 3 dusun ya kuwi Kerajan, Kliwonan, Dukuhan, RT 1 sampai 15, tansah panggih raharja kawilujengan, kebagas kewarasan sehat walafiat, panjang yuswa ing kebak barokah, rezekine lancar sedaya. Amin amin ya rabbal alamin ya, Truk ya. Iler tandure
sumilir miwat langening kalangyewan adlar pandamun cara non lerekakonang soaram sorote tanpa adan kambangiro begegek ugek sadulita mel ayam kelabang kodhok ula ndara kula Arjuna Kakang Semar Badranaya badhe tindak pundi kampir wonten ing Klambis Ireng Karang kadempel mriki Gus Kakang Semar Badranaya mestine Kakang Semar sumurup lan krungu pekabaran kiblat papat lima pancer padha gemrengkeng gumrunggung gemrangkang ana adeke brahmana ingkang wanuh wani nyebar kawruh kasampurnan ingkang mahanani jagat bisa manggih kelawan katentreman uga kamulyan sang penemban Begawan Bima Suci nggih menika nuwun sewu lugunipun ingkang Araka ing Jodipati ndara kula Bimasena nggih ndara kula Werkudara ingkang nembe ngemban jejiban agung mrih jagat menika manggih hayem tentrem mangkono Kakang Semar Badranaya iya kanthi srana nyebaraken wujudipun kawruh kasampurnan kala wau ning mang pitados kelawan pun Semar Badranaya lugune wonten bab sinandi wonten telenging ati ingkang kula panjenengan boten ngawuningani niate ingkang Araka ing Jodipati mangke menawi sampun tinarbuka wahyaning mangsa kala apa ta karepe apa ta sejane kang sejati ingkang Araka ndara kula Werkudara madeg pandhita Begawan Bima Suci miwat langening kalangyewan agar pandamun cara tinon neraka konang
Kasara lan pajaring ora naming gegono aja adoh saka lakuku Kakang Semar Badranaya hayu digelak lakune sowan ana ngabiyantanen sang penemban Begawan Bima suci nyadong kawruh marang kasampurnan Rires Arada Malma nuting nganu Desing karasaning sun dening kanyut manise